pancen kaya ngene. Kanjeng Prameswari. Manjawa Kana. Kaya iki wis ana sowane Kakang Patih Kendil Resi lan Senopati sakembaran si Sombo Pragan lan Sombo. Sing kuwi Kang Sila ndak aturi nenggah Kang Satata ya. Mengasakan jawaban jenengan. Kakang Patih Kendil Resi jauh pati barang kanjeng kabeh kausanan rika semono sira ndak utus ing supaya nyirep kraman ing dituhake dening para gandal kang mapan ana ing gunung Besjak. Kakang Patih Kendil Resi punten dalam sewu sing kathah kanjeng kacih kula semanten pakaryan kula pasrahaken Senopati kekalih Pragan lan Wilis. Kula sasampunipun Pragan Wilis sampun sowan, monggo kula tundang menapa wonten iku. Senopati Sombo Pragan lan Sombo Wilis paring jawab sampeyan dalem kasih. mula matur kang wis diaturake dening Patih Kendil Resi sira sakanure sinampiran nyirep kraman teng mapan ana ing gunung. Kepareng jatuh lan rumen kula ngataken sungkem kinarep pirsa sampeyan dalem kanjeng Adipati. Dak tombo pangestu wae tumrapa marang kita. Nggih. Sangetan ing dalem kanjeng. Kula sampun kantun dawuh saking Gusti Patih. Lan kadang kula Sombo Wilis ingkang parikedah nyepeng ananipun Brandal yang nami Gajah Manggolo. Yang baikpun ingkang damel usah wonten ing Kabupaten Pati. Boten kapuranan derajat marang donyanipun tiyang-tiyang saking Pargen. Nanging saben wonten bocah ingkang ayu piyambakipun seneng. Sakmenika pangestu penjandal kula sampun pikantuk damel maka para menika Gajah Manggolo sampun kula bondo kesuwanake sedaya. Dadi pitawungane ketelangganing para gandal sing aran Gajah Manggolo. Leres kanjeng. Mara diaturake maju. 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 Gandane diluwari. Nggih. Ini maju ini. Oke, patek Kasih bodoh. Apa sira pengaran Gajah Manggolo? Nggih. Ketelangganing para gandal. Leres. Apa kira-kira kowe gawe rusuh ana ing Kabupaten Pati ing sisih kulon? Kepareng kula matur lekat pangapunten dalem Gusti. Angge kula niku boten duwe gawean. Gawean kula niku ngampak begal. Nggih niku batas kula budaya sing rada enteng. Nek ketuane akeh, tenek urip paribasane setahun 2 tahun ngoten. Nggih. Yen wis kecekel kaya ngene, apa sumpek batuke nggone bakal gawe rusuh ning Kabupaten Pati. Boten. Kula pun pangapunten. Pun pangenteng-enteng Gusti. Nggih. Kowe njaluk pangeneng-eneng. Nggih.
kowe pengen dandani kumindaki. Nggih. Yen kowe kepengin dandani kumindaki. Ora ketan kowe salah kowe luput. Nanging gedhe palimir pasti tumrap marang kowe Gajah Manggala. Matur nuwun Kanjeng. Kemuwi marana tumindak lan pakaten ngalisir saka paugraning kebener. Jumujukane dalan teng bener yen aturira mau perkara kowe ora entuk penggawean mengko aku teng bakal maring pakaryan teng gumathok kanggo kowe sak kanca-kanca. Budi nggih malah boten namung menika. Mbok menawi wonten ing Kadipaten Pati kenging resah. Kula nggih sagus sabiyantu Gusti. Yen kaya ngono kabeh para nayaka kang dadi pasuksen. Iya. Keng kuwi wis dina saiki Gajah Manggala ndak pasrahke kelawan Senopati Sakembaran. Sumbu Pradanan Sumawi. Kakang Patih Kendel Resi. Dawuh pati balan. Kadipaten Pati sakuse Gajah Manggala wis karangket lan wis tobat kabeh tuwindake. Kaya sana klontong-klontong kepadang sing kuwi pisanan kadodelake. Sampeyan panen pati makan. Dia jelek.